iki dek anake wong mampu ibumu baku bapakmu koyo Pas lho, Mbak. ada Sing apik. liyane kok aku iki dek anake bos karet bapakmu copet ibumu dadi penjambret apa nih oleh oke aku bisa duwe oke saya duwe oke aku lah piye ta liyane gak lah piye jaluk lah nyanyi iki padha karo kanca-kanca ngene iki lho masalahnya nadamu iki gak tek padha oh gak padha piye to gak padha lho umpamane aku suara siji iki suara loro kowe suara Telu. kowe suara apa suara